Solo Prambanan. Pacitan. Iki jenenge bawa ora pedhot balik kowe. Muser. Ora ono ora gayeng kok. Kicomania. Jatahe niku panas udan. Nadian wadon. Sik panas sik, Bos. Urung panas kok, Bos. Panas. Panas. Ngono kae. Lah, yen ora pedhot nek mentok rono ora apa. Lho aku wis pedhot iki dipisahke mek kotak kok. Aku ora melu rombonganmu, aku melu Majati. Lah wong iki gojak gotong royong kok malah. Lho kerja bakti apa piye kok kerja gotong royong iki? Iki wayangan ora kerja bakti. Sampeyan tobat ya piye. Tobat. Jek. Pun. Pacitan. Balik Pacitan meneh. Lah wong sakmene kae kok ngertine mung Pacitan kabeh. Bagian mau golek Pacitan terus kok. Wah, lha wis repot iki. Ora pedhot. Wah, iki dagelane Bah. gen suwe. Rimbukane ya gen suwe, gen gayeng. Heeh. Lho, iki Mas Aris wis arep anu lho. Sik, Arep dangdutan bar iki lho. wis tak tengahi. Apa? Iki lak tekan panas udan to. Nah, Sing lanjut sing di omah kon munggah Mas Bagi. Hah? Ayo. Ora gelem munggah pokoke bar wayange pedhot. Monggo Mas Bagi. Ya ayo. Pokoke bagian panas udan Mas Bagi kan minggah. Monggo. Monggo Mas Bagi. Ayo rame sisan ayo. Ndi? Nang ndi, Gong? Niko. Monggo. Wah, mandang arek mantu saiki ganteng, ngerti cukur. Guyon gondrong rambutnya jan kaya susah bajing. Oh, nek nang mriki sing duwe omah dunggahke barang niku pareng lho. Parang. Biasa ngoten niku. Nggih, lho niki iki bagian ngedum kali munggah kita kon ngedum. Oh, adi niki nek ngeten niki wis munggah ngeten niki ngarapi sing duwe omah bareng boleh niki. Boleh. Asal bebas. Boleh kok con niki to? Boleh. Bebas. Oh, lah kula ora ngerti. Lho kok garapi wong ngidak-ngidak mawon mboten asal. Nang kene sing akon sapa? Biar. Wis. Kudu aku lho, Gong. Aku ora ngerti Wingi jenengan kanca-kanca lah kanca. kabel kula. Jenengan sanjang Mas Bagong to. Heeh. Niki sesuk ki aku arep nyunake anakku. Kowe kok nyunati maksudnya ora kon dagel. Lagi maksudnya jenengan dawuh ngoten kula nggih mriki. Ah, iya. Jenengan nyunati anake jenengan ajeng Iya. wayangan. Iya. Aku terus rene. Lah kowe rene. Nggih. Lah aku kok kon akon kowe ore-oreang Bagong ngono. Nah, mungkin mau ngabari. Lah kok ngabari tok lah kok kowe ngono. Orang gawean. Lah kok kowe Oh. arep njaluk bayaran? Salah persepsi jenengan salah tau. Maksudmu piye? Lagi jenengan kan dawuh sesuai profesi to, Pak. Mulane dirungokne. Nek ana piyai ngendika dirungokne sik. Sesuai profesi. Ya ora ngabari tok kowe kon ngulem kok. Sik, wis sesuai profesi. Nek kene iki profesimu Bagong, lah wingi kowe kok ngusuni labur. Lah nek kok pas mboten payu Mbak. Bagong. Nek profesi labur ngono kuwi, nek kowe rene jane ngangkati labur nang nggonku nek profesi iki. Lah jenengan kan daring bangun, Pak. Daring Aku bangun. bangun pawon. Pawon. Oh, niki nembe ngaduk. Heeh. Nggih, kula tak usungi mriko. Iki tak usungan. Apa sing iso tok lakoni, Pak, tok lakoni ya, Mas. Nggih. Oh, tak lakoni. Walah. Ingkang Baken mekaten Nggih. Mas Jati, Nggih. kula Ndara Puntadewa rawuh. Malah dadi semir. Pripun Mas Bagi? kula dalah keluarga Nggih. aturaken gunging panuwun sanget Nggih. dumateng Mas Jati. Kalian rencang-rencang no. rencang-rencang nggih rencang-rencang sedaya Mbak Sinden, Pak Marsono, Pak Son. musik lho. Pak Jumari, Mas Aris, Galak men. Mas Arno saking Jogja. Lah kula Saged ndugeni rawuh dumateng kula gubernur Ya. mboten disebut wong. Kurang derek kira. Mas Doer, Pak Sukar, Nggih. sedaya ki mawon. Mas Bagong. Oh mboten niku. Oh. Niku asline mboten kan munggah panggung tak kan ngaduk asline niku. Oh, nggih. Salahe dhewe nang kupinge selen